Sallallahu Alaihi Wasallam. Tansah dikantuk keberkahan, dikantuk syafaatipun baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya Rabbal Alamin. Lantuki sedaya santri-santri ingkang sami khatmil Quran, sore ingkang sami dibinau wonten pondok pesantren Al-Mutakin. Mugi-mugi tansah istiqomah pikanto ilmu ingkang barokah digunani dhateng nusolat bangsanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Saguh para pamirsa sing sedaya satu mungkin rumatan abang bilik sepidak balik saking kau lesakan dan angin pun sobat kirang terap silap kirang sobat estu iwun dungresi sabudro pak asami atur agen sumedalu suga hamrek sani ngatos pari kono ingin sabagi duun sebah duun. Thank you.
Thank you.